sing nonton kaya ngene akeh rek. Ngene munggo dikarcis nontek piro iki. Warga Cinandang iki pancen pinter. Takoni pancen pinter. Nek ndolek hiburan iki lho, kok ngerti nek Ludruk Budi Wijaya iku ludruk nomor 1 sak Jawa Timur. Pancene pinter kok wong kene pancene. Nggih, monggo kagem sing ngersakaken Ludruk Budi Wijaya monggo jeragane wonten lebet bek menawi ngersakaken. Ayo Mas, sak pinten Mas? Kate melek lampune peteng glontung nisor wetasem. Aku yoga elek, yoga ganteng tapi lutung kenek gawe tombo adem. Gak kaopno kene usume mbededing. Jan dipres ae. Ning kutha Mojokerto ono cerita Pate Gajah Mada. Mojopahit jeng wis kondang kaloka nyawijekno Nusantara. Ning kutha Mojokerto amujudno majune seniman. Sanggar seni sing tumata minangka benteng budayane bangsa. Mojokerto pancen nyata pranatane kabeh padha ditingkatno. Gawe senenge wong cilik sing sora mugya bisa oleh tombo. Ning kutha Mojokerto guyub rukun kabeh para warga. Mugya dadi tepolantu polada junjung derajate bangsa sik. Mojopahit sing wis kondang kaloka nyawijekno Nusantara. Ning kutha Mojokerto amujudno majune seniman. Sanggar seni sing tumata minangka benteng budayane bangsa.
Mojokerto pancen nyoto pranatane kabeh padha detekano gawe seneng wong cilik sing sora mugi bisa oleh tombo ning kutha Mojokerto guyub rukun kabeh para warga mugi dadi tepolan tulodo junjung derajate bangsa longgo bayang tiba ndelosor rondo cinandang bokonge saebuor mirengaken kidungan kula kairing gending jula-juli sura boyo aspirasi secara geden-gedenan syarate ojo sampai berbeda pendapat dolor dadi hal kebiasaan sing penting liwat jalur perundangmu siji-sijine saling nimbulno kekerasan akhire menjurus nang kerusuhan jauh iyo hae jayo iya iyo selamatan ruwat desa dudu akal-akalan kanggo ngewujudno kegotong royongan idep-idep silaturahmi sistem taunan kanggo ngeraketno anane seduluran mulane wis bener dulur dawuhe nenek moyang senajan hukume sunah dadi kewajiban sifate gak muja brahala uga gak nyembah setan tapi mauri-uri anane kabudayan mulane wis bener dianakno ruwatan kanggo galang persatuan lan kesatuan
sing dijaluk desane slamet murah sandang pangan rakyate ayem tentrem gak sampe kakurangan mula sing ditanggap dolor Lodrok Budi Wijaya teko Jombang tiap tahun ditanggap karo warga Cinandang ojo nggugu omonge maklar sing Malang melintang sapa sing nanggap Budi Wijaya tak dongakno rezekine sak pirang-pirang Alhamdulillah dalu niki ngrawuhi hajatane masyarakat Cinandang Dawar dalam acara sedekah bumi utawi ruwat desa pancene nggih mboten ketang setahun sepisan niku dislameti mergane nopo bumi niku bukan milikmu lah milik sapa milik sing kuwasa lah kula kalih jenengan niki namung sak derma manggon sak derma ngenggeni sandang pangane awak dhewe niki nggih ndugi bumi nyambut gawene ndugi bumi mangane dak lan ngombene nggih ndugi bumi mulane bumi niku bukan milik sapa-sapa milike sing kuwasa lah rumiyin bumi niki mboten rupa desa sing bersih sing indah kados ngeten niki mboten tasih arupe iki dulurku Prambon teko ae mboten arupa desa ingkang rajin bersih ngeten iki mboten tasih arupi alas dibabat kali sing babat desa sampai bersih ditinggal sak wit sing kena diarani punden iku dipundi-pundi iki lho sing babat tanah kene biyen para leluhur lah mugi-mugi mawon desa Cinandang sak bubare nanggap Budi Wijaya kula dongaaken rakyate kaulane seger waras sing durung oleh jodoh ndang oleh jodoh sing prawane tak dongakno oleh jodoh Joko sing ganteng dene Jokone tak dongakno oleh jodoh perawan sing ayu sing rondone Dik tak dongakno pancet kok amin ngawur ae pancet seger waras kuwi lho pancet awet nom sing tembel bae sing petani tak dongakno apik tandurane sing pegawai negeri mundhak bayarane sing tukang tembel akeh tembelane tembel bane kula rek Mas ngapunten niki wau nyuwun rek ayo rek ayo rek mlaku nang tunjungan rek ayo rek rame-rame bebarengan cak ayo cak sopo gelem melu aku cak ayo cak kenalan Kang Ayu ngalor ngidul liwat toko ngumbah moto masih omong nyenggol ati lego sopo ngerti nasib awak lagi mujur kenal anak sing dodol rujak cingur jo dipikir kon padha kaduwe sangu
aja dipikir angger padha gelem laku mangan tahu aja dicampur nganggo timun malam minggu gak apik digawa nglamun langsung nang dangdutno cah sekali lagi wis ketok 1,5 juta kaijen wong 200 iyalah ayo mlaku-mlaku langsung nang dangdut ya. Iki gendeng jula-juli dangdut ana sing ngarani jula-juli disko dijogeti karo mendat mendut nek tak rasano pancene enco dangdut digawe koplo sing nyanyi ayu rambute keribo celonone mlorot udele mendolo bokonge ketok diding aku plonga-plongo ono maneh jenenge goyang dombret oleh joget karo mulet penyanyine ayu ade iya mepet kawe digoyang aku langsung jembret namung semanten kidungan kula pinarak ingkang mungkin wis ngitung titik ngomong titik ngetokno bolos sitok dodenok kandolane ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi delok kandolane ati tegane nyulayani tekku iki aja godolanan mergo tekku gedhe sak kentongan kancane nyanyi kok ayo aku enak-enak nyanyi lho kon kok metu gelok entah Cinandang sebelah kiri full lautan manusia wah kok tangan Bu iki menandakan warga kene antusias rukun sebelah kanan semoga barokah amin lah sing ngarep iki ngarep full tembok iya ancene Cinandang iki luar biasa lho luar biasa toh bener istimewa nah terus hah terus ya didongakno barokah amin wis tak dongakno akeh-akeh mang kon ndonga sawe aku selak kudu metu are lho ya empeten cek gak metu walah tak empet jedinge bul are iya ta jedinge lho amber opo kok niku iso saking bule iso ae kok kandhani kok warga Cinandang iku rukun to ngene iki termasuk rukun ayem lan tentrem sing ditengakno Ludruk Budi Wijaya tekan Jombang iya ayo awak dhewe ditanggap kan rumangsa bangga matur sembah nuwun dumateng warga Cinandang saiki ayo didongakno didongakno liwat parikan ngono gantian tapi gantian ta iya wah
Tak dhisiki ya. Iki ngadep nandi ngiwa tanengen iki enake. Ngadep kono lho. Masa ngadep rono ngadep tembok rek? Gak apa-apa. Sik, hop. Digerebes ae. Mas Aris. Apa? Iku lho diceluk. Iki menesuk kena gembae arisan. Arisanku iki double 10 sampe bojoku minggat. Angel. Matur suwun Abah Didik ya. Sesuwun Pak Dedi. Ado-ado tuku asem gedhe rene. Asem gedhe ngusitan Jombang. Terima kasih rawipun. Iya to. Ojo bingung golek dhuwit ta. Mlebu nang kandang. Mlebu nang kandang. Ayo didongakno liwat parian. Ayo. Tak dhisik ya. Heeh. Mangan gedang rasane legi. Cakep. Wong Cinandang tak dongakno soge rejeki. Allahumma amin. Mangan gedang nang pinggir kasur. Cakep. Tak dongakno wong Cinandang panjang umur. Allahumma amin. Mangan gedang dicampur nanas. Cakep. Wong Cinandang tak dongakno nek duwe utang ndang cepet lunas. Allahumma amin. Mangan gedang rutu nang dodo. Cakep. Main nang Cinandang. Terus mulih nggawa rondo kok iso ngomong mulai gawa rondo kok jlathu ibu-ibu kene lho. Lah gak apa-apa ya Bu ya. Kami biru wayu guyang-guyu ae. Ngene to ae. Kalau kok disapa ya. Ngene. Lho sing lanang ngene. Kaya kok gegemene bongko. Sepurane, Pak. Anane wong Cinandang ngene iku mergo memiliki seorang pemimpin yang sangat luar biasa. Iya bener. Pak Lurah sing mimpin desa. Oh jenenge Agus. Asmo Kinarya Japa to. Nama adalah doa, Dik. Doa. Jeneng Agus. Agus terdiri dari 4 huruf. 4 huruf. G U S. Lah kepanjangane apa to? Agus. Iku lak dawa iku. Kepanjangane maksudnya artine iki lho. Artine Agus adalah anggota sipil yang sangat teladan, dia adalah Agus. Iya. G. Gak tahu neko-neko yoiku Agus. Iya. U. Urusan apa ae gak tahu rewel. Siapa lagi kalau bukan Agus. Nah, kita terakhir S. Seumpama bengi iki munggah panggung nyawer dagelan tak dongakno rezekine tambah akeh. Dia adalah Agus. Nandi Agus ini mang. Pak Agus, ya Allah. Pak Agus. Astagfirullah. Yang ini iki sing digeleki nyambut gawe. Oh arek kok. Apa maneh nek nyambut gawe sing digeleki nek gak duwe? Iya, sing digoleki duit. Duit. Uang ini bukan segalanya. Terus? Tapi segalanya butuh uang. Iya. Duit mlebu nandi selempitan. Aku nyanyi cinta tak terpisahkan kon kok metu lho karepmu lha apa sih? Kon nyanyi ku aja lagu-lagu lawas. Lha apa enak? Lagu sing anyar, lagu sing ngetren. Lho lagu sing anyar, lagu sing ngetren nang ngene TikTok viral. Viral. Oh, lagu apa iku? Lagu Toto Thailand. Oh, adoh to. Guyu. Aja diguyu, Bu. Waduh itu kok Thailand. Teko Thailand. Tapi kon iso ya. Wah, aku iki mesti iso. Sadurunge nyanyi tak siarno dhisik. Cek warga Cinandang ro kabeh nek Cak Wanto pinter nyanyi ngono lho. Oh, siap. Selamat malam warga Cinandang dan sekitarnya. Inilah Cak Wanto.
Cak Wanto sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Bongkoh kancamu. Lho apa? Ya aja dunia akhirat. Oh, Dunia dan maya ngono lho. sudah terkenal di dunia sak jagat. Lah ya ngono. Cak Wanto minggu lalu dipanggil Bapak Bupati Lamongan untuk menghibur masyarakat Lamongan dan sekitarnya. Minggu depan Cak Wanto dipanggil oleh Bapak Bupati Jombang untuk menghibur masyarakat Jombang. Kamis malam Jumat Legi Cak Wanto dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oleh pitung dinane kon nang nyusula. Kon ngalapati gua kon niku. Nyambut gawe ku donga dinunga. Kok kancane dilokno bongkoh iku. Nyanyi yo. Arek-arek Nyanyi yo. Arek-arek. Aku mau bernyanyi. Nyanyi leren pamitan kon niku. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Leren Bismillahirrahmanirrahim. kon niku kate nyanyi kate khotbah kon niku. Semua itu yang kita lakukan harus diawali dengan bismillah, diakhiri alhamdulillah. Ben urip iku berkah lan barokah. Allahumma. Pinter pungkasane konto. Sajoke ngombe solar iku mang lho. Getmu gardan aku niku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nyanyi iku dicocokno nadae sik. Nyanyi ya cocok. Yo, nadae dipasno. Bismillah. Nek nadae enak mesti kon ditanggap maneh. Ditanggap warga Cinandang maneh kon. Kok disawer maneh to? Disawer Pak Lurah maneh. Disawer ambek Bagus matur suwun. Nek gak disawer kebacut to. Wow, wis dikek kok kebacut sih bagus ngapunten. Wong lagu iku enak. Alah cocotmu amoh. Ganteng bento. Kancane kita nyanyi. Kowe nyanyi. Ayo nyanyi aku tak nyanyi. Iya, aku nyanyi. Yo tak ijenane. Aku yo. Huyan. Kancane kate nyanyi nyocot ae. Duwe lambe kalau nyocot. Apa iku mang? Empo lah kon yo apa lo? Nyanyi kok nempet. Lali. Arek-arek. Ador. Lah nyanyi yo. Anna badye anna dikeke nah abadia abadi keke good abadi do abadi good abadye. Hop. Iku mau lagu ndi sik? Ya, lagu Thailand. Apa yo ngerti warga Cinandang iki kok kae basa Thailand yo gak ngerti lah, Dik. Mosok gak ngerti. Yo karo wong kene iki mayoritas wong Jawa Timur. Oh iya. Ngomong gawe cara Jawa. Iya. Ngono ta. Sing ana Jawane. Sing ana Jawane. Yo iya. Bokongku tak ontere ngidul. Persis mentok. Nyocot lambemu. Yo nyanyi yo. Lali maneh. Nyanyi lali lho. Aku wingi dolen nang sawah pedes sutina nabrak balurah barang tiba melumah katoke bedah Terus wetok sak layah. Oh iso ketok salah ya. Bareng joget wong loro ngene iso persis wong geraji. Sak layah iku maksude katoke iki lho suweke sak layah. Nyanyi nek ijen ku gak enak. Nyanyi sing enak iku duet wong loro. Nek ijen kurang enak, kurang masuk, kurang seru. Yo iya, nyanyi sing enak wong loro. Kita berdua bernyanyi. Iya. Biar rame. Iya. Oke. Nyanyi sing lagu sing viral-viral saiki lho to. Oke. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Ungkasane kon pinter to. Ya. Aku iki tukang tambal ban. Uripe Ya. sak dalan-dalan. Golek pangan duit sing
cukup gawe sandang lan pangan. Aku iki to seorang seniman. Kerjane Iya. pas ana tanggapan Waya rame oleh saweran. waya sepi bingung dolek utangan. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor. Abang Amarta teko. Wah iki wayahe bayar angsuran. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor. Mekar ganti. Yo iki wayahe bayar cicilan. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor. Syariah moro. Sip. Wah iki wayahe pencairan. Emak jedor, emak jedor, emak jedor, dor. Dor. Kok nyanyi nggawa bledek kono iku. Kabele kongslet. Iso kaget aku. Aku yo kaget. Wayahe pencairan iso bior. Iku ngono. BRI debt collector teko ndodok saking bantere. Iso ae kok. Dor, wayang bayar. Wah, arek kok. Dagelane Budi Wijaya gak cuma aku ambek awakmu tok. Oh, sing jelas kaya ngono. Iya, iki ana spesial bintang tamu to. Bintang tamu Bapak Agus. Iya. Istimewa. Malam hari ini menghadirkan bintang tamu dari ibu kota Jakarta. Iya. Ayo jeluk bareng-bareng. Siapakah dia? Denny Caknan. Loh, Bapak Agus gak main-main. Nekano Denny Caknan piro danane? Tember Bapak Agus. Temen Bapak Agus sih. Terima kasih Bapak Agus. Matur suwun Bapak Agus. Bapak. Ya Allah. Ya Bapak. Nyanyi. Ana kandhani. Apa sih? Sing diceluk iku Denny Caknan. Dudu kok cacing ngene iki. Nah iya. Ya Bapak. Ya Allah. Apa? Ana menungso kok durung dadi ngene. Bapak. Apa sih? Kok nyanyi apa? Lah apa? Kok nyanyi apa? Nyanyi gak enak. Lho, lagu enak jaman saiki, Dik. Iya. Minggu. Kon mangrene numpak apa, Peng? Hah? Numpak apa? Apa? Numpak beda sih. Lah wong arek sakmene numpak sepeda motor. Simpangan Sumber Kencana apa gak mawut? Lah iya. Ya Bapak. Apa? Wes, bener. Kon ngelokno aku nyanyi ula apa? Karepmu ya apa? Nyanyi mu gak enak. Lho, lagu enak jaman saiki kok gak enak. Kayak enak lah. Kon iso nyanyi ta? Iso. Kon kate nyanyi. Iya. Lah wong arek sakmene cilik iki lho ya ndek pacar. Ya Bapak. Pacare ya cuwili. Lah nek duwe anak apa gak? Kiak. Ya Bapak. Ente ae kok. Nah, wes no. Tak nyanyi. Lho, kon kate nyanyi ya? Iya. Nyanyi. Nyanyi kene lho kene. Jalan karet. Kasih nyanyi. Yo nyanyi nyok. Kene lho. Nyanyi ya. Nyanyi yo. Kon ngelokno aku gak enak jare kon. Lah wong kate nyanyi kok ler watu. Jackson. Kon Jackson. tak diabet. Ya. Bapak. Apa? Wes dah. Benar. Nyanyi. Oh nyanyi ya? Nyanyi Nyanyi apa? Wis ngono. Ya.
Ada badukun sedang obati pasiennya. Sip. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Cocok. Sambil kamit mulut badukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Wapi. Sip. Lagumu enak, Dik. Lagumu enak. Hai, Baba. Terus apa? Terus apa? Lagumu iku wapi. Lagumu enak. Lah apa mau sembur? Heh, Lah apa mau sembur? lha kira sembur. Rono ya. Ya. Sambil kamit mulut badukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Wapi. Sip. Lagumu enak, Dik. Enak. Lagumu. Hai, Baba. Enak. Wes, Enak. ngene jadus maneh. Enak lagumu. Enak. Ngono ta lantar ngono ta. Arep budek. Ngono ya. Sambil kamit mulut badukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Enak Tepuk tangan. enak temen. Tak cakar. Loh. Arep kok. Iki lho. Ya Bapak. Lagumu lo enak. Gantian. Apa? Gantian. Oh, ya apa? Arek nyanyi disembur. Ya jare kok nyembur. Ayo. Bapak. Oh, Bapak. Bapak untumu. Aku kok nyanyi. Iya, iya. Hei, Kate nyanyi tak batek nyawa niku. nyanyi tak kate badan nyawa. Ayo. Saya ini. Aku nyanyi. Ya. Kayak konang. Ayo, sing Menang. enak to. Iya, cawanco. Hah. Ya, Bapak. Adam badukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Aduh. Sambil kamit mulut badukun baca mantra. Jon. Dengan segelas air putih badukun komat kamit. Sambil segelas mulut badukun komat kamit. Piye? Ya apa sing karepmu iku? Goblok. Kelak wisan, suwe. Kelek to. Kelek. Aku lali, Peng. Arek tak takar nih. Arek. Piye? Sampai kamit mulut badukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Enak bukanane enak. Ngono ta, Peng? Yo, enak ngono mang. Ngono ta? Loh, mandi besar rek. Ayo dah. Apa? Adam badukun sedang ngobatin pasiennya. Ada. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Ada. Sambil komat kamit mulut badukun baca mantra. Dengan segelas air putih badukun komat kamit. Dengan segelas air putih lalu badukun komat kamit. Ya apa sih, Peng? Kelak mana tawan to? Piye? Bulet rek. Piye? Contohno. Lali. Nyasang na.
Mbak Dukut. Wapike rek. Apike arek loro keluncung. Dorong. Apa ya apa? Apa? Wapi. Ya apa sih? Padha nyanyi dapurane ngono kok jare enak lho. Lho anjene arek ya. Nyanyi kok gebros-gebrosan. Aduh sih mau. Nyanyi mbok sing apik gak pating pecotot. Kok niku mah kasih katana ya apa? Ya apa? Powerine ngene. Apa? Sayangku. Iri, Bapak. Sayangku. Ya Bapak. Apa ini? Aja sayangku. Apa? Sayang, Ya sayangku. kamu cinta aku beneran. Cinta banget sayang. Kamu tak cari-cari ke sana nggak ada. Iya, aku bisa main pedes-pedes ini loh. Pedes matamu. Ya Bapak. Ojo tukaran geluto ae. Bapak. Apa? Lapo wong aku. Sarang. Cinta itu tidak memandang fisik. Namanya aku sudah cinta. Ya sayang yo. Iya sayangku. Sakno arek itu semenjak ditinggal bojone terus dipegat rondo tuwek. Ojo dibaleni maneh. Sik taruhan. Kok sik ta? Gara-gara cocotmu aku dicelatu. Bapak. Bapak. Sakno sayang, mari dipegat rondo. Biyen tuh budal numpak mobil. Terus. Saya di budal numpak Mio. Bapak. Apa? Wong iki lho rondo. Apa masih rondo? Lho, rondo iki. Kon kok seneng karo rondo? Aku bangga dengan rondo-rondo saiki. Lho, bangga. Banggane Kok iso bangga lho? Hei, saiki wis akeh. Perawan Iya. rasa rondo. Terus Iki tuh beda. Rondo rasa perawan. lho, rondo rasa perawan to. Irek. Garene gawati lak kene iki ya. Bapak. Dorong rondo rasa perawan. Ya Bapak, sayang gue. Le, kon lho durung kok iso iku rondo. Aku lho kadung cinta kate lapo loro tatimu, Iri. Bapak. Ya. Sayang ya. Iya sayang. Bapak. Kenapa? Ya. Temenan. Rondo Iya. rasa perawan lho. Dia beras. Gonmu lu Sayang kamu dipanggil apa lo sayang? Ya Bapak. Sayang, Kangen sayang. kita rencana bulan madunya kemana? Tenang sayang. Sudah tak pesankan tiket pesawat ke Australia sayang. Duwe to kondi? Bapak. Apa ini? Ngomong atasane kon mesti sawer apa Didi. Bapak. Apa? Lho, Aku wis duwe tabungan. Aku wis duwe tabungan. Sayang, kalau habis dari Australia bulan madunya kita itu nginepnya di mana? Tenang aja sayang. Sudah tak pesankan hotel bintang 5 sayang. Gone brak. Bapak. Bapak, berapa? Atasane kos-kosan nunggak. ayo. Iya, Bapak, berapa? Iya.
Iya sayang. Kabano ya sayang ya. Habis itu kita jalan-jalan. Jalan-jalan, Nginepnya sayang. ke hotel bintang 5. Bener, sayang. Ini kita bahagia banget ya. Bahagia banget, sayang. Habis ini kita punya anak. Lucu banget. Iya sayang. Gak kayak itu mari dua anak terus ditinggal. Ya. Bapak. Kon ngomong. Bapak. Kon nek duwe anak karo iki ya apa wujude anakmu? Aja ngawur sama ojo ngenyek. Ngawur. Masih wong ayu oleh wong elek ngene iki bisa membuatkan bibit unggul tahan wereng. Kowe jago. Kowe paketmu jagung ah. Bapak. Betul unggul tahan wereng. Ya bapak ya wong jenenge wong Bapak. cinta kok. Apa? Wong cinta itu tidak memandang fisik. Kasih calon bojoku iki elek wong aku cinta. Kate lha apa kon? Anjen rupamu kaya wereng. Bapak. Urip wong kok kon. Ya bapak. Sayang, Iya sayang. kapan sampean ngelamar aku? Kayak anak waktu sehari atau 2 hari sayang. Terus Awakmu pasti tak lamar, pasti tak rapi. Lek awakmu gak tak rapi, antem ono aku koyo raja koyo sayang. Mumpung durung diantemi wong, tantemi dhewe kon saiki. Apa bapak. Kon ngomong ae gorong teteh kate rabi. Bapak. sayang, gak apa-apa ya. Dinyak sementara iki dinyak ya gak apa-apa. Iya, sayang. Ya, paling mau ngono ki kan karena sirik karo kebahagiaane awake dhewe. Bener, sayang. Iya toh? Bener, sayang. Sama tak tunggu ning rumah ya sayang. Iya sayang. Temen lo ya. Temenan sayang. Aku cinta. Cinta, ayaknya cinta sayang. I love you. I love you too. Aku pulang ya. Iya sayang. Dadah sayang. Apa? Sayang. Ambungen aku sayang. Oh, saya seneng lanang. Aku iki lho gak tau diambung wong suwe. Ya, wong ditinggal. Ya, Bapak. Le. Iku mau calone bojomu ngono ta. Lho rabien gak kok rabi ya apa sih kon? Lho, ndang rabi dilokno bapakne lho kon. Mana? Mama aku. Aku iso kaya gendong bedes. Mana aku? Iku mamamu ah. Iya, mama. Lho alah kaya bedes boyongan. Ya, Bapak. Kon diapakno mbek arek loro iki? Iya, sama. Dilono apa? Tidak lelek jare. Yo anjen iya, Cuk. Wong kon iku biyen tak lairno iku dudu rupa menungsa. Rupa apa? Kadal kesit. Ya, Bapak. Iki lah bapakmu ya. Yo, mana rek? Bapak matamu ngono. Iki anakku tersayang. Kon aja nantang anake kon. Iya, Pak. Yo. Kon mewani ambek mbone kon. Iya, Pak. Muduna. Kaya komedi bedes. Persis. Arek iki tak gendong nyengkal. Kon nyengkal. Kak, sudah, Kak. Ya, Bapak. Apa? Nah, Kok iku nandi ae tak doleki. ini tidak Kok betul-betul. kumpul ketek-ketek rambutan iki. Iya. Malah gak tambah pokro, gak mole-mole. Ini lemawis cocok ngomel ae mah. Kebenaran, ketemu sampai di rene. Gak ngomel mek tepak ngono gak apa-apa wong kon gak tepak gak ngomel tak jejeg bongkok kok. Iya, wae. Aku sampe njaluk sesuatu nah. Njaluk apa mie? Tutu, apa mie? Mentil. Mau wis gede. Apane kon mambengi aku mbok pentil? Basin. Nah, aku tinggal rabi. Jalur rabi. Apa? Iya. Kok njaluk apa? Jalur rabi mah. Rabekno aku. Kecoaan di sing gelem kok rabi. Iya. Ya Bapak. Kon iku njaluk rabi. Rene. Apa sih mah? Rabi ku syaraté rabi ku kon ngerti tak? Apa? Syaraté rabi ku ana 3. Apa? Wis nyambut gawe. Mandiri. Ya. Sing utama iki wis sunat. Lho, aku harus sunat. Sunat apane? Wong tak elokno
sunat masal kon minggat entuk kopi ambek klambi tawol apa kon minggat? Main PS e. Iki di bek gara sunat. Durung sunat. Durung sunat. Bapak. Durung sunat jalur rabi. Ya bapak. Apa? Ya terusin kapan nanti. Tapi kon jalur rabi ku pacarmu ayu ta elek. Duh, ya ayu rek. Tapi syaratnya ku sunat dhisik, Nak. Jajan pinginane sapa, Mak? Iku aku. Iya. Mama aku sunat. Iya, Bapak. Wes. Kon mek acik teman-teman kate rumah tangga. Iya. Jaluk rabi. Iya, sunat. Sunat to dhisik. Iya, sunat Mama. Kene, delok rene. Delok. Lho. Didelok Mama, wis kena disunat agak. Wes. Delok rene. Cekelen wan, cekelel. Yo babak menang. Ya Bapak, Nah. Wes sunat wes. Wes. Ya apa? Apa? Sambel ini kethek. Ya Bapak. Ayo nak sunat wis gak apa-apa. Wong kon iku njaluk sunat ya apa? Wong isu-isu kon tak delok kaya lombok ijo. Lah, Bapak. Kapan-kapan iku ya anak njaluk rabi. Ya. Sunat ya sunatno. Ayo sunat. Ojo sunat. Ya wis. Kon sunat? Wis. Aku ya wis. Ya habis Mama aku ya sunat. Wis. Bagi tugas. Mumpung arek iki gelem sunat le. Biyen tak sunatno sampai sunat laser, gunting, ketok kuku, obat nyamuk. Loh. Sunat ku lak paket-paketan. Iya. Paket kaum duafa. Gobange babi. Iya. Des. Iya. Paket kedua. Ketok kuku. Tik tik tik. Keras ya. Ya Bapak. Sing ketiga gunting. Iya. Saiki canggih. Saiki. Laser. Ayo laser. Ya. Ya, laser. Ya. Ojo ngenteni meneh, ojo ngenteni kan saiki ndoleko. Kon ndoleko dukun calak, baiku nemu calak, ban nemu begal, mbak penuh pande. Saone pokoke sok pucuke diketok. Oke. Dolan calak sak ketemune ngono. Pokoke dolekno supaya arek iki cepet diketok. Oh, ngono ya. Kon ndelok dokumentasi. Aku duwe gawe. Tenan. Wis. Sunat aku ya. Ya Bapak. Sangono. Waduh arek iki goblok krek. Tak teran enggengking iki lho, enggengking. Aduh. Embengke. Liwat daman iku lho. Oh, blakrak. Siuri. Kowe cepetan. Tak dolekno. Ya, tenan. Wan. Nang omah dhisik dikae bayar dukun calak. Duwe ini sore kompor ya. Kompor iku. Wong soge kok. Sunat aku ya. Aku sunat. Biyen disunatno gak gelem saiki njaluk sunat raimu kaya bedes Jepang. Ya Bapak. Aku abe rabi. Oh, tadi kon iki kepengin sunat mek kate rabi. Iya rek. Ya apa? Ambek maneh di rak-rek tak idoni lho kon. Iya Ma. Sunat aku pokoknya. Pokoke sunat. Ya. Kene. Apa? Delok ndoke sisian ta gak? Kak sumpah kak. Kak. Ya wis. Ya. Dia kecangkep. Pokoke mari tak sunatno sing temen. Temen. Anake wong aja mbok gawe dulinan. Oke. Anake wong pas mbok nyik. Duh kak. Temenan lho ya. Kak sumpah kak. Entuk prawan ta rondo? Loh. Apa mau ya? Apa mau? Ya ada. Gak popo masih rondo pokok Jawa. Bapak. Wis ya. Ya. Temenan. Wis tak telepono didelekno Wanto mbek Aris iku lho. Kesuwen. Ya teko-teko. Aduh, Iya. Terakhir. Ayo. pokoke sing genah. Iya ya Ma. Atik gak genah ngisi-ngisini wong tuwa tak pateni dhewe kok. Temenan. Wes, wani sunat aku pokoknya. Wani temenan. Apa Ma? Hah? Apa? Gak apa-apa. Berapa? HP ini mama getar. Iya.
Oh. Aja medeni. Arek iku wis wedi. Lho, bocah kluron. Kok bocah keluron sih? Goro wayahe metu kotono. Aku biyen ngeleno iku aku nyungsang, Cak. Hah? Nyungsang. Nyungsang jembale. Nyungsang biasa kan sikile sik. Oh, sikute dicek bronjol. Kamu gak ada kak? Masih dora bisa kak? Ayo betul. Tak dori loh kamu. Ojo mecicil, ojo mecicil. La ilaha illallah. Disangoni abah. Iya. Mangkano wong sunat iku mesti disangoni. Iya. 5, 6, 7, 8, 9, 10. La ilaha illallah. Ming, lapo ora nang. Iki bulan saji. Loh. La ilaha illallah. Ambaan kon sing sunat emak sing entuk saweran. Iya gak apa-apa. Menengo. Lungguh sing tepak. Lungguh. Sunat iku gak lara nak. Kaya dicokot semut. La ilaha illallah. Awake menawa gelem sunat agak. Gak gelem tak tekap bongkok awake. Aja medeni. La ilaha illallah. Lungguh. Ngisi-ngisine wong tua kan. Iya itu. Aja wedi. Aku dek iku mbleh wong. Maksudnya mbleh wong-wongan ah. La ilaha illallah. Stop. Kon lunggu. Sange sunat arek iki mengadakan kacau. Cak, aja medeni ngono arek iki. Malah wedi. Iki tak gawe sangu ben ono begal nduk dalan. Lho rungono gawe sangu merah begal iku lho. Ya. Tadi. Iya, aja sing iku, Cak. Sabar. Dipati geni iku lho, Cak. Cek loro, Cak. La ilaha illallah. Dipati rasa. Silet, Cak. Srit. Aku sunat uang 100 gak ngene ngono antare situk bingung. Sunat nang kene ae. Sunat kene. Klem lu kok tak? Klem lu kok tak? Damen dek. Lugo. La ilaha illallah. Tolong aku kecontil. Makku benek-benek. Ayo sini. Orang-orangnya goblok. Ayo anak bangku. Harapan kaya cacan goblok. Hede si goblok. Awake meneh si goblok. Yo peringatan sunat di bangku. La ilaha. Di bangku. Meneng. Nah. Tak idoni kono. Aja didoni. Apa? Kacau. Tapi
pelek kok. Tapangku. Paku. Anjene anakku iki anak manja, Cak. Tenang. Tutup ono Raine tutup ono. Kegeden. Sing kadelah sapa? Lho, ni sore iku wekku, Cuk. Gak laya deh, kaya gajah. Ana telalene. Iki lho. Sogro apa tak sogri? Mergo cili deh sogri. Iki ora disunat. Medun. Ketek medun tek. Anakku kok jadi ketek-ketekno. Ayo. Asu. Darmanto kentut. Ambune badhek ngene ya. Gantian apa nih? Oh, ngene ngene. Aku lah ya kok dadi corong lho kene. Alah saulan pedhot. La ilaha illallah. Iki nek sunat gak polane ngono, Cak. Wedi Cak nek sunat. Oh, lah nek wedi. Sunat lo jero ae, Dik. Lho sunat tenang kene gak apa sampe tak mentil. Mentil. Awake peno ku piye to Darmanto? Isin Cak, ya wis gedhe ku apa? Ha sunat nang jero ae. Sunat nang jero. Iya. Mangmulo to Darmanto. Kentutan. Iki sing kentutan. Dek kentutane. Ala aku mau pret iku mong. Wong aku muni cis. Cis apa? Cis cilik apa ambune mubal. Wis Cak, lah sunatan. Boleh. Kurang ajar ya. Endokku dipentel larit. Cak, hati-hati Cak, anakku cilik Cak. Waduh. Mek gak tak tunggu entek sak ndok-ndoke iki. Wah! La ilaha illallah. Pecah-pecah. Diapano, Le? Bapa. Endokmu ono, Le? Preksa endokmu ono ta gak? Lah ya ngono. Dirangkul, anake. Tukang foto. Di ngadep rono. Iya. Ah. Dicium. Gancuk abape, Cuk. Gak loro dicokot semut. Iya. Mbone yo geragas wong anake kok disosor lho. Kok nyium. Syutingan Cak. Action. Sayang, aduh, wis gagal. Tak goleki lho main kok kono-kono aku yo. Ya mami yo. Sampeyan iki apane?
Aku calon bojone. Lah langsung ndok kene kon ngerti arek iki lapo. Arek iki durung kekes. Foto, Pak, foto, Pak. Disantek. Iya. Iya tuh, Pak. Yo, sing mbok sote nyapane. Apa, Pak? Yo, le, dibuane kopak. Dilungguhi semaput. Arek iki ya tak sunat lapo kok lungguhi iku. Tuh. Takut sunat dilungguhi semaput. Wan. Teleponan calake arek iki. Calake teleponan. Gulune kaya pikulan soto. Loh, aku ki ya gak oleh cakep sunat. Ayo fotone sotek. Sotek. Semaput iki lho. Lah, anakku semanut. Semaput. Lah, usah aku salah. Anu, semamut. Suwun. Semaput. Sate. Suwun sama nak calak sih. Suwun arek iki cepet waras. Suwun arek iki cepet waras. Pak, niku sama niku ngomot uyah. Marcuk, kalian. Loh, sama niku ngomot napa uyah ta? Lo, jangan nyowong nyemot uyah dadak kelek. Aja ngomong ae. Calake kedonga nyowo. Bismillahirrahmanirrahim. Babale kak kori kiri Pak, Dek, Bapak ngoten bisa. Loh, sama niku lek nyowong niku biasane nggawa uyah mboten kale pencit. Wah, yo karo lombok retasi. Bismillahirrahmanirrahim. Babale kak kori kiri kak babale kak kori karune kak babal. Katu. Ya apa. Ajar anak. Waras. Waras kate dadi manten. Dadi manten aku dadi manten. Kebabasan modar. Bablasan maneh. Sowo iki gak mandi gak kaya jaman saiki gawe obat. Sama niki maca apa to, Pak? Maca apa? Ora maca apa-apa. Wes mari dia aja celak-celuk. Calake nang Amerika Serikat. Iya. Ya, kakek Ipil. Pil takon dah lu budrek ya. Ya. Iki pil tarodane bemu iki. Iki ngombene ya apa? Oh, gampang ngombene ngetok bongo tacito digaleng let lebokno. Liyane. Lah iki kapsiul. Ya apa ngombene? Alah ngombene gampang lho kene angel teko nisore lep wis penak. Kapsul tak tabuhi kentongan. Nek, ya, aja kane bengak-bengi. Wis sing penting anakku waras ya. Anakmu waras. Meneh dicacak ya. Iku ya sunat ta iki sing liwat. Sunat ta? Wis anakmu wis sunat. Wis ah. Tetep kawinno karo Inge. Ya apa padha senenge. Andek-andek Budi Wijaya. Ngono aja. Pumpung uji ana tanggalan sing kosong. Ya. Ayo iki ana permintaan diwaca sik. Aku tak oleh sik ya. Kepada yang terhormat pelawak Ludruk Budi Wijaya di tempat. Dengan sepucuk surat ini saya minta gending atau lagu Podang Kuning dan Rondo Gantungan. Terima kasih dari grup Seni Kuda Lumping Margo Budoyo Gangsir Bolo Dewi. Mi mami, Podang Kuning mi mami.
liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencelok ning ngepan kegancangan tak rendi saka kadang sarwingot dheweke ngale pencelokan kowe kaya tak suwat Padang kuning gawe pikirku kumen ireng tak sawang tambah manise bebunga yen lagi ngandeng slirane gampang hatiku kagiwang liyan podang andutut ati kepranan ora mangko atiku tansah nyambut tak sranani sun pikat pulute benda Sampun kapireng pamundutan podang kuning. matur sembah nuwun waktune wis bengi rek ya matur nuwun karo masyarakat Cinandang wis muga-muga ae mari sedekah desa desane tambah maju rakyate seger waras panjang umur rezekine melimpah ruah ojo lali rek tanggapane Budi Wijaya wakeh padat dulur-dulur sing kudu arep nanggap Budi Wijaya monggo segera menghubungi pimpinan Ludruk Budi Wijaya. Bengi iki main nang Cinandang. Iya. Digawekno lakon apik. Oh, apa lakone Kampak Culik Banyu Pait. Oh, apik. Kampak Culik Banyu Pait Iya. bersama Ludruk Budi Wijaya. Yo, ayo.